ninggal katerusan lumantar kadang-kadang bagas kata katur kebatang kortamu kakung Mbak Putri ing winanti pakur mata. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun nom-nom ngabiyeh. Cek semangat. Cek semangat. Beda karo nek tua-tua ngono kae ya, Mas. Ya. Aja lali pawalingku. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
nuwun sampun katur ninggal katurusnan lumantar kadang-kadang Bagaskara